kadung tresno terus rasa tresno we we tak kial kita kedel monggo Mas Agung Mas Pur Rafa Putra lamat wis katon tejane yen bom brong katon mantara aduh wiragane sinawangtan apa sandi biasa dik kuto ala yen beseng patut nyoto ana di foto ana Nadyan bebasane kali kantot dong sak lebar nimas kaya wis koncakan rasa sangsam ning atiku urunan bol. Ya Allah ya Allah. Matur sembah nuwun, berkah selalu nggih, rezekine lancar. Amin. Sarwa asri tak hidup bawa ning kasur bolo coketnya Indonesia katon mantara aduh wiragane sitawangkan ampun sande Yen beseng utuhi mbok patut nyoto
nglegani dulurku lanang. Nggih. Engko diaturke rasa tresna. Nggih rasa. Kuwi topan kuwi digatekke ompake kuwi. Opak Nanti kriuk. kleru titenono kowe engko. Kan yo iki ra rawuh ning anu to Mas iki. Pundi? Ning Jati wong sing digawe wong brontok kok jare arep mangkat karo grandong, sing nyang grandong tok. Mas Pure dinas. Mak lampire enggak teko. Jaga demo. Oh, Joko Dewa. Turun ning kantor petang dina petang bengi. Kok ana Mula? seminggu kok. Seminggu lho. Seminggu. Heeh. Melas weh. Kowe di dolanan. Iya. Lah Wes. tari di dolanan ya Per. Gone Sahroni kae. Ayo. Nano. Dolanane tari apik. Dadi Iya, ra iya. situ. Iya. Gak tak ngomongke lali aku. Tari nemu dolanane Sahroni. Pacaane sarwa asri jrebab. Tenggo tansah Jos. Sulululu. Rasa tresno Mas Keci. Jelas nada campur sari. Monggo Mas Pur. Rawa Putra campur sari Mas Pur. Sopo kae reko kembang baku sajak ngawe-ngawe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem Sulululu. Masaku rasa tresno ing pati ora teko rino wengi sliramu tansah beta ati tari bolo cokek ki lho nek joget ki do nyawer yo an. Lah iya. Masamu piye bolo cokek ki rukun Iya. gawe santosa ya to. Lah iya. Heeh. Sing penting ora grandong Mbah Gemang Mas Agung kuwi lho 50 aku 2000 dhewe. Ditanono Mas. Mongko Ora. Bolo cokek Indonesia. Asik Mas Pur. Rawa Putra.
sensor. iki isih protes Rasa, iki lho. rasa, rasa. Iki protes. Wes, wes, Santai wes, karo awak wes. dhewe iki santai. Protes kok. Lakuin apa meleh? Ndang. Iki masku kok. Allah. Tukang poli mulan tangane dawa. Lho kok. Oh, bablaske kowe cidra, Cok. Pokoke seragenan terus, Rara maju. Kowe cidra. Mongko tresnaku Asik. kepingin Seraget bergoyang Mas hati Pur. sliramu Gedhok dawa ning ngesur. aku jiwa Kowe cidra dek topan. Cik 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 cik. Bola Joget Mania Indonesia yo. Sasaran cilik sadar iki. Paijo, paijo, ora kerja ora jajan. Somentu tak tinggal lunga. Ora krasan atiku nelongso. Saben dina sing tak rasa rina wenge katon ning netra. Gedhok dawa ning ngesur. Hae no. Hae lho. Warnane beda iki piye? Rapopo. Rapopo. Aku ijo. 2000. Ayo. Wes gendem iki. Ayo masukin Dek. Dek Wulan wi. Lo. Seraget bergoyang asik. Jelas nandal untuk aja semuanya. Purboyo audio seperti ini. Foto atau video syutingnya. Sing duwe Karanganyar. Jeragane bakso. Sewindu tak tinggal lunga. Ora krasan atiku nelongso. Walah tari-tari saben dina sing tak rasa rina wengi katon ning netra. Walah tari-tari Jroning urip
Wis rasa nyawer neh. Bolak-balik nyawer ae. Cukup. Seresek lho. Karo kancane dhewe kok sarsor sat. Wis Sarsor. Bagi telu. Bagi telu. Dijol sik, dijol. Ijo. Angel Kuwi kok. nanggung kuwi dik 2000 nanggung. Yo, lebokke Dek Rara. Ayo Pak De. Nggih. Monggo Pak Marti, Pak Tris, Pak No, Lamongan monggo.
luka enak apa wong urip ana nyamanyo yen wegah rekoso urip ra bisa kaya kundangan lagi buni sregepo nyambut gawe aja lali Gustine ayo ya Sinarengan campur sari jelas nada pangarso dari penyambut Bapak Teguh Kidan Kita. Sini kuyung Purbaya Audi Wendang Cerapoto di syuting Iya. Timun Sigarane ayo bangun negarane sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku doh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu Bagus papujanku nerapetno rasane atiku awak lungkrah ra bisa turu wawayanganmu ngeridu atiku rina wengi tak anti-anti ati susah nunggu kowe bali ya seri rasa kangen ra bisa mari ya mung tarik kang bisa nambani tarik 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 aja seneng wong telaske telaske tresnoku iki ra bakal ayu ora suwe aku Pakde. ngerti oh ya tansah sumande kayang ke Mas Gondre Bok santayuk sinarengan jelas nada campur sari seni kuyung Purbaya Audi Wendang Cerapoto video syuting ugi Mas Arif gensetnya Indonesia Full Solar eyol eyol tak ketil ketil oh ayo ayo sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku duh wong ayu pepujanku susah ati susah kangen sliramu ditari tenane mandale lho
ana wong tak ati-ati ati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung tari tak bisa nambani ben seneng anak ambing saya ora suwe suwo Mas Bodrek bisa sumene ana sisih matur nuwun sampun wonten malih juragane pecel lele saking Lamongan. Monggo Pak Saryo. Pak Muri monggo tidak mikir piyen. Monggo Pak Muri. Pak Muri monggo. Ayo Pak. Monggo Pak Muri. Dek jaman Loka. Anjara keling. Pak Muri monggo. Monggo Pak No. Oh iya, sinanding cahayu. Nada campur sari Indonesia Purboyo Audio. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bapak Muri.
Matur suwun ning gono tak sedangi sego Bapak Muri yuk yuk Anggone padha lara tasih Pak napa malih Grojogan Banyuwangi oh nggih Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada makarya Purbaya audio semendang oke teman garakan langsung lumantar cerah foto video syuting Mas Arif Genset Indonesia lo yuk la Sumari wing karya wangi tembange kopi rentet turut tepang jumlorot kaya salogo godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi padha kembang arep metu uwohe setahun sepisan ngunduh kopi wis biasane kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane luhurna lemah sisa luwak iku arane matur nuwun Pak D wis njaluk ora niki dereng Pak Mardi ora dos Sumari wing karya wangi tembange kopi rentet turut tepang jumlorot kaya salogo godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi
atine ayem kopi padha kembang arep metu wae setahun sepisan ngunduh kopi biasane dangdut coben gayeng yo lamongan bergoyang sumariwing karya wulan tembange kopi renteng turut ngepak jumloro kaya seloko godhonge ijo gawe merati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayam kopi kembang pertandane arep woe setahun sepisan ngunduh kopi wis biasane woe abang-abang renteng-renteng dompolane kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane sampun Mbak monggo co diaturke lelagon atiku lega Seragen bergoyang bersama dengan jelas nada campur sari monggo Bolo Jogetnya Indonesia Mas Temang, Mas Reza Widodo atiku rumangsa lega dening lakon catur netra lan kang dosa sotya amung tansah dadi linduran kurang luwe telung taun ati hutan sangalamun saben wanci bangun wis mantap ora aja wes mrih dadi usada lara wuyung nyedak lungguhku aja ragu-ragu prasat ketiban daru spesial kagem korda bare Mas Mus atiku lega muga-muga entuk jodoh
saiki wis kepethuk kanthi rujuk mantuk ilangke rasa jempu ati laga wis katamu jelas nada campur sarine Mas Dimin sound sisteme Purboyo asik terah foto video syuting atiku rumangsa lega gedeng lakon catur netra lan ngangge dosa sotya ampuh tansah ngati lituran soto lara wuyung nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru saiki wis kepethuk kanthi rasa jemu ati laga wis katamu matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada malu balik yo jelas nada jelas nada monggo gabung monggo Mas Demang Mas Reza Mas Agung tak suwun rina
nono anteni ing bojo ing tresno kasur balong nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Diangkat diseseki Ayo jelas pada monggo Pak Parjo. Sampun kepareng katur ninggal katresnan lumantar swaterpun Dyang Ayu lan ugi tan kantun Dewi Menakwati. Ireng manis. Lamongan bergoyang Pak Margi monggo. Salam kangen anggetanipun Mas Nyoto Landa. Monggo bola toking Indonesia joget semua. Mas Reza, Mas Brandong. Ayo. Mesti joget bola joget. Sabenku nyawang fotomu rasa kangen umarang sliramu biyen nate aduk tresno bebarengan teng kedung opo. Ayo rene bola coket. Saiki
matur. Aku tansah ngantu-antu muga iya dina bisa ketemu Pancen kudu tak akoni yen kon tresno ra kudu duweni. Oh alah rara abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Ngono nggunakne tenaga dalem lho langsungan. Aku nek Ayo, nak nembang iki dasar kalian iki. jangan semono aku Lah ngopo? nginep nenggonamu. Oh iya, aku kok malah wis lali. Lah keduk Oh lali ya Allah. Aku Kene wis lali kok, sampean cek kelingan lho. tari cah epilepsi yo. kok epilepsi lho. Gampang lali sing apa? Lembah. Oh hernia. Wis Emang iso? iki nganggo hake ora to, Mas? Iso, Lho wah. Gampang lali Aku sing ora apa? tega lho. Gampang lali sing apa? Amnesia. Oh, makro hernia. Gampang lali kok hernia. Iya, ben karepe ngono. Wedi bedir ya. Wis. Hernia kok. Panyuwun Slow. sliramu. Atiku iki Ana di mana? Anak kambing saya. lewat angin wanci dalu. Aku titip salam kang jroning atiku. Jelas nada Bergoyang-goyang. Halo cokeknya Indonesia. Mister Grandong driver Ciputat yang punya bulu gebang Mas Agung Juragan Rawa Putra Mas Pur saben ku nyawang fotomu rasa kangen umarang sliramu. Oh alah dek rara Lembah bagian. biyen nate aduk tresno bebarengan ning kedung apa. Saiki adoh papane para pegabar kapiwatane aku tansah ngantu-antu muga iya dina bisa ketemu. Pancen kudu tak akoni yen to tresno ra kudu duweni. Abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. Oh Nyapa mbah? aku ki wis entek omah, entek mobil lho sebakku tanggo dodol sayur yo entek. Terus? Kok saiki iso bisa? Lah piye lho dijodone lah. Lah yo, pek kowe nem aku tuwek ngono ya. Tari, Piye? dilebokke nganggo nangis. Moh gak iso. Kudu Nganggo nangis iso. Aku ki kudu nganggo nangis. Uripku ki bahagia. Uripku bahagia. Buayamu. Ya kelingan wae pas disakiti wingi. Sing ngerti kowe iki wulan. Ya lah, Lah iya to. bedino jarene pengen kok. Ra. Saiki Tari duwe mainan. Apa? Gone Sahroni ki dijekuk kono. Oh, nggone saroni wingi kuwi, sing viral kuwi mbok Joko. Ireng. Ya Aku Allah. ngerti. Sing nebus Tari. Apuk ngono lho. Ya Allah ya Allah.
Ayo, nganggo nangis. Panyuwunku mring sliramu serangakno nangis atiku iki Abindong awa ning kasur. lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning